Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qablahum qaumun Nuhin. Kadzabat gorohna qablahum ing sedurunge kaum Muhammad. Atau sedurunge kufar Quraisy sapa kaum Nuhin sapa kaum Nabi. Takni sulfi'il utawi muannas fi'il. Iku bimakna kaumin kelawan nganggo maknane kaum. Terus kadzabat itu muannasna mergo kaumun maknane jamak. Terus masuk kaidah kulo jam'in muannas. Wa ashabur rasilan pira-pira penduduk Ar-Ras. Rasul maknane apa ya te Ar-Ras birun nama sumur. Sumur teng Arab ini sangat berarti untuk daerah tandus. Kanu ana sapa ashabur rasul mukimina iku mukim kabeh ya ing dalem Ar-Ras. Gimawa sinihim kan kewan-kewane ashabur ras. Masyiyah jamae mawasi. Ana sumur, ana banyu itu mestine nikmate Allah taala, tapi dinggo ngombe mbek kewan-kewane tapi ya budunal asnam. Ya buduna padha nyembah sapa ashabur ras al asnama ing boro-boro berhala. Wa nabiyuhum te nabine ashabur ras iku kila den dawaken Khandhalah bin Sufyan utawi asma nabine Khandhalah bin Sufyan. Wa nabiyuhum te nabine ashabur ras iku kila den dawono apa Khandhalah bin Sufyan dawuh Khandhalah bin Sufyan nabiyuhum Khandhalah bin Sufyan. Wakila wiru wakilan didawono apa wiru apa liyane dawuh apa liyane Khandhalah bin Sufyan. Wa samudulan gorono sapa kaum Samud kaum sholihin tegese kaum Nabi Saleh. Wa adun lan kaum Ad kaum Hudin tegese kaum Nabi Hud. Wa Fir'aun lan Fir'aun wa ikhwanu Lutin lan dulur-dulure keluargane Nabi Lut. Bala-balane utawa ikhwan. Wa ashabul aikatilan penduduk-penduduk ning daerah sing akeh wite. Ail Waidoti tegese daerah sing akeh wite. Waidah iku wit sing rimbun. Daerah sing akeh wite iku riyen teng Arab banget, gampang dititeni engko liyane tandus, liyane gersang ning kono ana kampung sing Al-Aikah akeh wite. Ail Waidoti tegese banget akeh wite. Kaum Syuaib tegese kaum Syuaib. Wa qaum Tubba'in lan gorono sapa penduduk Tubba'. Wa Tubba' iku malakun iku nama raja karena kang ana sapa malak iku bil Yamani ana ing Yaman. Islama Islam sapa Tubba' utawa sapa malakun wa ta'ala ajak sapa malakun kaum mau ing kaum malak ilal Islami maring Islam. Bakal dabu mongko gorono sapa kaum Tubba' ing malakan kana bil Yaman ing Tubba'. Kulun saben-saben suci minal mazkurin saking sing disebut kabeh iku kadzdzaba. Iku gorono sapa kulun ar-rusula ing pira-pira rusul. Mereka semua yang gorono rasul ka Quraisy kelakuane kaya kafir Quraisy, sama-sama mendustakan rasul. Wong sing dustakno rasul iku kena akibat fahak qawaidi. Fahak moko dadi nyoto. Jadi berhak apa wa'idi ancaman ingsun. Apa wa'idi ancaman ingsun. Terus ya dibuang, terus kasrah ditetapkan ibkoan di asariha napa ibkoan di asariha maring asare napa ya napa terus fattakuni napa fattakuni. Nunnya tetap di kasrah untuk mengenang asal usulnya ada napa ya. Fahakka moko dadi nyata apa wa'idi apa janji ingsun. Utawa ancaman ingsun sami ancaman biladat. Wong nak gorono rasul iku fahak qawaid. Pengganti katane wajib, tegese wajib
Apa nuzulul adabi apa tumurune siksa alal jami'i ing atase sekabehane wong-wong sing kadzdzab rusul. Fala diku mongko ora sarupa apa sadruka apa dodo sira. Min kufri Quraisyin saking oleh ngafiri wong Quraisy. Min kufri Quraisyin saking oleh ngafiri wong Quraisy bika kelan sira. Afa ayina bil khalqil awal. Di antara logika sing dibangun tiang Quraisy iku kan wong nek mati ra iso tangi meneh. Dianggep iku ora iso. Wong nek mati Lalu awalam yarad insanu anna khalaqna min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Khasimun mubin iku berpikir nek wong wis mati ora bakal tangi meneh. Dianggap pangeran ra iso. Terus pangeran tersinggung ngendikan afa ayina bil khalqil awal. Afa ayina ana ta kangelan ingsun. Bil khalqi kelan penciptaan al awali kang pertama. Maksudnya ngaten iki. Kan wong kafir saking ngawure niku beto galung sing pun membiru, tulang yang sudah napa membiru. Terus diremas-remas ning ngarepe Kanjeng Nabi. Sause diremas-remas hancur. Tenane masa seperti ini bisa bangkit lagi napa? Aidza kunna idza mau warufatan. Rufatan niku galung sing membiru sing wis kerapuh. Terus diprekas hancur disawurno Kanjeng Nabi. Masa seperti ini bisa bangkit lagi? Tenane ini enggak mungkin. Terus Allah tersinggung. Dari awal itu Allah iso gawe penciptaan awal. Maksudnya gawe rambut itu ya angel, gawe pori-pori gini apa? Angel, gawe sistem tubuh hidup kayak gini juga apa? Angel. Iku wae Allah iso. Apalagi mengembalikan. Lalu Allah ngendikan apa? Afa ayina bil khalqil awal. Kalau mengembalikan orang mati itu saya tidak bisa kata Allah. Dari awal saya juga tidak bisa menciptakan manusia karena tingkat kesulitannya apa sama. Mungkin ada manusia kan komani udah diwong kok ngene iku kan yo angel lho. Ya kan? Komani dadi wong ngene iku suita itu ruwet kan yo angel lho. So enggak ada BPKB macam-macam kan yo angel lho. So bodoni wong iso macam-macam iso pakpon kan yo napa angel. Dal kok sangka sperma lho. Lah bedane apa? Misalnya orang kafir min awalil amri. Ya orang kafir min awalil amri tidak pernah terjadi kalau mani itu jadi manusia. Cara mbok kandhani mani iki sebenarnya dadi wong pahpoh. Mereka juga tidak berjasa utawa titik telur ini suatu saat jadi ayam. Ya mereka tidak percaya. Karena nganggap itu gak mungkin. Berhubung sering terjadi, ndok dadi pitik mereka percaya. Padahal saat mereka percaya sebetulnya juga ada tingkat kesulitan yang luar biasa, neng logika manusia. Tapi nyatanya Allah mampu. Lah Allah mampu bil khalqil awal kok gendok dadi pitik, mani dadi manusa. Iku dalil Allah nak mengembalikan lagi juga bisa. Karena sama-sama mengalami tingkat apa? Kesulitan. Dan nyatanya Allah tidak pernah kesulitan. Itu apa? Afa ayina bil khalqil awal. Boyo afa ayina ana ta kangelan kita bil khalqi lan penciptaan ala wali kang pertama. Elam nak ya tegese ora kangelan kita bi iklan al-khalqil awal falana ya mungko ora kangelan kita sangka mandi ayya napa ayya napa ayya elam nak ya tegese ora kangelan kita mergo nak sangka wa ayya iwi ayatan maknane wadah niki sing maknane apa kangelan napa maknane afa ayina bil khalqi ada ayya napa ayya kata selakina napa lam nak ya tegese ora kangelan kita bihi kelawan khalqil awal fala nak ya mung ora kangelan kita bili adati kelawan balekno jadi seperti semula. Maksudnya tingkat kesulitan sangka mani dadi manusa sangka ndok dadi pitik iku nak cara logika manusia juga sama-sama ndak bisa. Nyatanya Allah bisa. Berarti mengembalikan ulang juga bisa. Merujuk reputasi awal Allah sakit damel al-khalqul awal, nama al-khalqul awal. Mulanya Allah sakit jawab kul yuhyihal ladzi ansha'aha awwala marrah. Terus balung manusia itu kan sangka makanan, sangka jagung, sangka beras, sangka kalsium, materi ini jadi balung. Itu cara manusia gawe juga tidak bisa. Nyatanya Allah bisa. Nah, semua bisa sangka Allah itu bukti nanti Allah juga mampu mengembalikan. Ini jenenge apa ayina bil khalqil awal. Elam nak ayat tegese ora kangelan ingsun bihi klan al khalqil awal.
Fala nak ya mengkora kangilan kita bil adati kelawan baleno. Balhum fi syakkin balhum balik utai kufar iku fi lapsin ing dalam jumbo syakkin tegese maman. Logika yang mereka bangun logika sing jumbo maknane logika sing abu-abu. Masalah abu-abu iku wis keliru kabeh. Min khalqin sang penciptaan jadi den kang anyar. Wa wa al khalqul jadid wal ba'tsu iku tangi sangka kubur. Mereka memang ujung-ujungnya ragu terjadinya tangi sangka kubur. Padahal nak diceritani ndok dadi pitik mereka terus nyifati Allah Qadir. Mani dadi wong mereka nyifati Allah Qadir. Lah nek nyifati Allah Qadir kudune yakin Allah berkemampuan damel Allah ba'ts. Ba'tsu disebut khalqun jadid, diulang lagi. Tapi dasar mereka tetap balhum fi syakkim min khalqin jadid. Walakad khalaqna lan teman-teman gawe sapa ingsun al-insana ing manusa. Wa na'lamu lan ngerti sapa ingsun. Wa na'lamu lan ngerti sapa ingsun. Tapi wong suci maknani wa nahnu na'lamu. Wa na'lamu halun hal bitakdiri nahnu kelan takdirna nahnu. Jadi wong suci nak ngerop walaqad khalaqnal insan wa nahnu na'lamu napa wa nahnu na'lamu dadi namane ngeten walaqad khalaqna lan teman-teman gawe sapa ingsun al insana ing manusa wa nahnu na'lamu lan hale sak temene kita iku na'lam dadi wa na'lamu lan hale ngerti sapa kita asal usile wa nahnu na'lamu halun dadi hal ditakdiri nahnu kelan takdirna lafat nahnu ingsun ngerti ma tuwaswisu bihi nafsu ma ing perkara masdariyatun ma tuwaswisu ing apa wae kang waswas kang membisikkan tuhaddisu tegese bisikno bihi kelawan insan alba'u tagba'u zaidatun zaidaw diati auli tak diati to krana tak dia auli tak diati to krana tak dia wa dhamiru te dhamir insani balik ning gone insan. Apa sing bisikno nafsune insan. Dawe Allah aku iku ngerti manusa lan ngerti cara berpikir mereka. Yang membisikkan mereka apa itu aku ngerti. Jenenge wana alamu matu waswisu bihi nafsu. Wa nahnu ta insanu aqrabul wa farq. Ilahi maring insan maknane farq bil ini kan mirsani. Jadi Allah parek ke kita itu bukan secara fisik karena Allah itu mukhalafatul bil hawadis, tapi persane Allah ke kita atau ilmunya Allah ke kita itu akrab, itu sangat dekat min hablil waridi dibanding sangka urat sing gulu. Min hablil waridi, hablun maknane tampar, yang konteks tubuh itu urat no. Hablun itu tampar lah, urat tubuh minangka dadi hablun no. Hablun min hablil waridi tinimbang urat sing ning leher. Al-idhofatu ta'idhofa lil bayani krana bayan wal waridan utawi kang aran waridan. Oh, dadi warid pasnya waridan wal waridan utawi al waridan. Iku irkoni. Iku apa otot loro. Napa iku irkoni otot loro bi safhatai unuki kang ana lembaran lorone gulu. Gulu itu kan dua lembaran loro kok dipisah napa iku cidokne. Kan gulu gurine kan ana tengahe napa lubang niku. Paham ya? Cidok nek cara Jawa niku. Nah, cidok itu berarti gulu kan duwe safhatail unuk napa? Karena dipisah napa cidok kan. Berarti ana gulu kanan ana gulu napa kiri. Nah, iku ana otot nek cara bahasa Arab jenenge al-waridan napa? Al-waridan. Wal-waridan iku irkon iku otot loro sing bisa hatail unuki kang ana ing lembaran lorone napa gulu. Ya kenapa darani loro wae mergo hakikate kan dipisah napa cidok niku. Idya talaqqal mutalaq yani anil yamini wa anis shimali qail. Lho badhe ngaji di buan terno nek ngaji kan buan terno senge terus sentosi ngantos barudan. Walaqad idya talaqqal nalikane nampa atau saling ketemu talakian nasibuhu sing nasabno it mesti it sebagai dzaraf itu kan butuh nasib iku uzkur lafat uzkur muqaddarun halid dan kira-kira it ya talaqana likane ketemu sapa al mutalaqiani wong loro sing ketemu maknane ya talaqa ya khudu wa yusbit ya khudu iku mengambil
Wa isbitu lan netepno. Jadi yang ngambil data kemudian didokumen. Itu jenenge ya talaqo. Ya khudu ngambil misalnya ngambil data, wa isbitu lan netepno. Data diambil kemudian dibakukan ditulis. Itu jenenge apa? Ya talaqo. Jadi ya talaqo teng mriki ora sekedar ketemu, raqib atid ketemu manusa, kemudian ngerti kelakuane terus ya khud napa? Ya khud wa yusbit napa? Ya khud wa yusbit. Iku jenenge ya talaqo. Ya khudu tegese ngalap wa yusbitu lan netepno sapa al mutalaqiyani, so malaikat loro sing saling ketemu. Ail malakani tegese malaikat loro al muwakkalani kang den pasrana karone bil insani kelan manusa. Nulis ma ing apa wae yak malu kang lakoni sapa insan hu ing ma. Anil yamini malaikat loro mau sangka sisi kanan wa anis shimali lan saking sisi kiri minhu sangi insan. Qaidun kang utai malaikat loro iku padha-padha lungguh. Qaidane kese lungguh karone. Iku cara umume Arab ngoten. Umume Arab. Imam Suyuti nak ngerop anil yamini kang iku saking arah tengen wa anis shimali lan saking arah kiwa qaidane utai lungguh karo-karone. Mane biyo ngeropi bahwa teko idun mubtada'un mubtada' khobaru kang utai khobare mubtada' iku perkara khobaru kang sedurunge lafadz apa qaid. Terus di antara unike wazan fa'il, ya unike wazan apa fa'il selain bisa bimakna fa'il, bimakna maf'ul dan uniknya lagi boleh tasniyah mufrad jamak itu sama. Boleh loh tidak harus apa boleh tasniyah mufrad jamak itu sama. Jadi oleh muni ngene jaa rajulun qaidun apa jaa rajulun qaidun ya oleh muni jaa rajulani qaidun apa jaa rajulani qaidun yang sal jaa rijalun qaidun. Jadi di antara versi uniknya wazan fa'il ya di antara versi uniknya wazan apa fa'il itu bisa mufrad jamak tasniyah dan annas mudzakarnya juga sama. Jadi boleh jaa rajulun qaidun juga boleh ja'at imro'atun qaidun. Berarti ora usah muni qaidah no. Ja'a imro'atun qaidun boleh lah boleh. Hanya istimat wazan fa'il niku buatan kedah misalnya Allah ngendikan karena dua malaikat Allah tidak harus ngendikan qaidani napa? Tidak harus ngendikan qaidani padahal jelas mutalaqiyani napa? Karena wazan fa'il ini diterangkan mufradun uqima muqamal musanna li anna fa'ilan yastawi fihi al-wahid wal isnani wal jam'u no yastawi fihi al-wahid wal isnan wal jam'u tapi itu hanya boleh di beberapa lafaz juga banyak yang memutobakkan berarti ja'a rajulun qaidun ja'a rajulani qaidani ja'a rijalun qaiduna ya tapi di sini boleh saya ulang lagi apa boleh terus istimalul arab ning wazan apa fa'il niku bebas. Makanya di sini tidak harus qaidani. Padahal sebetulnya apa mutalak yani. Nanti di tafsir Imam Suyuti qaidani apa? Qaidani. Yang jelas itu di sini gimana fa'il, makanya diganti isim fa'il qaidani. Bahwa tilafat qaidun mutada khobaru kang uti khobaru mutada iku perkara qablahu kang sedurunge qaid. Ma yalfidu min qaulin. Ma yalfidu orang lafadzna sapa insan min qaulin sanging omongan apa wae. Ma'al fidu orang lafadna sapa insan mingkolin sanging omongan apa wae illa ladaihi kecuali ku ana ing sandinge insan raqibun utai malaikat kang jaga hafidun tegese kang nyatet jaga manane nyatet semua yang Anda lakukan itu terhafid manane terjaga atidun tur ingkang hadirun tegese ingkang hadir ma'al fidu orang lafadna sapa insan mingkolin sanging ucapan apa wae wa fi'lin napa wa fi'lin te omongan cek perilaku kabeh iku illa ladaihi kecuali kowe ngatasé insan raqibun te malaikat raqib hafizun tegese malaikat kang nulis utawa kang jaga atidun tur ingkang hadirun tegese ingkang hadir wa kullun te saben-saben suci min huma saking raqib lan atid di makna musanna kan yo maknane musanna wa ja'at sakratul mauti bil haq wajah aran teko apa sakratul maut apa sekarat kematian humratuhu tegese apa humratuhu tegese dahsate maut wa syiddatuhu lan bangete maut humrah iku sesuatu sing datang mendadak terus menyusahkan wong Arab nak muni humrah batus angat balhum fi humratin sahun apa balhum fi humratin humrah iku sesuatu yang dahsyat terus kacau. Terus orang nggak bisa berpikir, orang Arab nak muni umroh,
Huwa fi ghomrotin, mana nih? Huwa fi syiddatil amri, apa? Huwa fi syiddatil amri. Bil haqqi tekane kelawan hak. Amin amril akhirat itu sesane urusan akhirat. Wong nek sampai mati, hal-hal yang nyata itu kelihatan. Itu jenis wajahat sakratul mauti bil haqq. Semua yang Anda dustakan, semua yang didustakan orang kafir, ketika ape mati ku hak kabeh. Ketok nyoto kabeh min ambil akhirat iki sange urusane akhirat. Hatta ya rasingo ningalihu ing al-haq, sapa al-mungkir wong sing ingkari laha maring sakratul mauti oleh ningali iyanan kan ketok welo-welo. Wa huwa utawi ikilah ru'yatul haq. Utawa ru'yatu amril akhirah, utawa amrul akhirah iku nafsu syiddati iku kahanane repot. Masyhur ngendikane Kanjeng Nabi sebelum orang mati itu akan tahu kepastian dia calon surga atau apa neraka, yang tidak muncul dimunculkan, sing diingkarkan juga dimunculkan. Mulane wonten wong mati ku seneng mergo tahu kalau maq'adu napa al jannah, sing sitok susah mergo ngerti maq'adu annar. Zalika te mongkon-mongkon mati ilmu tu tegese mati ku ma perkara kunta kang ana sira kunta ayyuhal mungkir teng mriki ini Allah tidak ngitopi kita sebagai mukmin. Jadi teng mriki Allah ngitopi al mungkiru lil maut atau al mungkiru lil ba'si napa Allah ngitopi napa al mungkiru lil ba'si bukan ngitopi kita ngitopi napa al mungkiru lil ba'si. Zalika te mongkon-mongkon al maut ku ma perkara kunta kang ana sira milu sanging maut iku tahidu kum layu sira. Tahrobu tegese melayu siro wa tamsaulan kaget siro. Wa nu fi khafisur. Wa nu fi khalan den tiup apa fisuri ing dalem sangkakala. Iku ana namane trompet. Wonten nafkhah sing kangge kiamat. Iki jeneng nafkhatul ula napa? Nafkhatul ula. Wonten trompet sing kangge mengembalikan tiang napa? Mati menjadi hidup lagi. Mulane napa tenggene surat-surat iku yaum seperti tarjufur tasbauhar rotifah kulubu yawmaidhi wajifah. Terus ada nafkah yang pertama napa? Nafkah pertama tasbauhar rotifah. Terus kulubu yawmaidhi wajifah. Jadi wonten urutane. Wa nufikha lan den tiup apa fisuri ing dalam sangkakala lil ba'di korona ba'd. Dzalika ayyumun nasfi yaumul wa'id din ay dzalika utamang kono yaumun nafhi ayyumun nafhi yaumul wa'id iku dinane ancaman iku kufare maring pira-pira kafir bil azabi kelantuk siksa waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iku wa syahid waja'alan taqwa fihi ing dalam yaumil wa'id sapa kullu nafsin saben-saben jiwa sinten mawon yang bernyawa teko ilal mahsyari maring mahsyar. Mahsyar nggon kumpul, nggon digiringe wong. Ma'aha kang iku sertane kulo nafsin sa ikonde malaikat kang kang mecuti utawa kang mandu. Sa ikonde malaikat sing kata sa kaya suku saukon apa saka ya suku saukon kang giring. Ya butuh dipandu memang karena kan posisinya beda-beda. Mungkin sing calon ahli neraka digiring ke kiri, sing calon ahli swarga digiring napa ke kanan. Saikun ma'aha kang iku sertane nafsin, saikun utawi malaikat sing giring. Malakun tegese malaikat ya suku kang giring sapa malak ha ing kula nafsin ilahi maring mahsyar. Malakun tegese malaikat ya suku kang giring sapa malak ha ing kula nafsin ilahi maring mahsyar. Wa syahidun lan malaikat sing nyekseni. Ya syahid kan nyekseni sapa malak alaiha ala nafsin fi amaliha kan amali nafsin. Lawa syahid iku al-aidi, iku tangan-tangan. Tangan kita semua nanti juga jadi napa? Saksi. Wal arjulu lan biro-biro sikil. Wa ghairuha lan liyane aidi lan arjul. Jadi syahid itu satu karuan malaikat. Di antara syahid lagi juga sistem tubuh kita, ya, sistem tubuh kita itu bahwa al-aidi wal arjul wa ghairuha. Napa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa yuqalu lan den ucapno lil kafiri maring wong kafir apa dawuh laqad kunta. Terus orang-orang kafir sing mungkirul ba'si niku didhawuhi Allah bilisanil malaikah, ya tentu lewat malaikat, dikomentari ngeten. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza.
Makanya ilmu sekarang itu penting sekali. Kita sekarang kan yakin ada mahsyar, kita sekarang yakin ada surga, ada neraka. Kita yakin semua tasdik. Sehingga ketika ning mahsyar, itu Allah gak melehno kita, gak maki-maki kita dengan kata-kata laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Karena kita persiapkan. Kita nanti jadi wong saleh ya karena untuk mahsyar. Paham ya? Kita salat ya demi selamat nang mahsyar. Ninggal zina, ninggal nyolong juga demi selamat ning napa? Mahsyar. Jadi kita tidak orang yang fi ghaflatin, tidak orang yang fi ghaflatin, karena semua perilaku kita sekarang itu demi nyongsong hari napa? Mahsyar. Sehingga kita tidak ngalami di salahno laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Karena kita semua di dunia ini semua yang kita lakukan fi'lul ma'murat wa tarkul apa? Manhiyat, semuanya demi selamat dengan apa? Mahsyar. Wa yuqalu lan den ucapno lil kafiri kedhe wong kafir apa dawuh laqad kunta fi ghaflatin min hadza. Laqad kunta ayatine teman-teman ana sira fi dunya ing dalam dunya fi ghaflatin ing dalam lali min hadza sange iki. Ai an-nazili tegese barang sing tumurun bika ing sira al yauma ing dalam iki dina. Min hadza ai an-nazili tegese barang sing tumurun bika kelan sira al yauma ing dalam iki. Kowe dhisik ora gak tau mikir nek ana mahsyar ana hisab. Fakashafna mongko buka kita angka saking sira ingsun buka kita aka ing tutup sira saiki kowe roh dhewe nak mahsyar ku nyata gak asiku nyata swarga neraka iku nyata tak ketokno sing kowe dhisik ingkar tak ketokno fakashafna angka kita aka azalna azalna kata apa azala yuzilu izalatan karena ada sukun terus alifnya hilang dia apa azalna kata napa aqamna napa aqamna azalna tegese ngilangno ingsun ghaflataka ing lali sira azalna tegese ngilangno ingsun ghaflataka ing lali sira bima klan perkara tu syahidu kang nyekseni sira ing ma yauma ing dalem iki dina fa basaru kal yauma hadid fa basaru ka mongko te peninggalan sira al yauma ing dalem iki dina ku hadidun iku tajem hadidun iku tajem ayhatun ya boleh nak mudo aku macamnya tetap rofak biasa kados fahuwa madun jadi coba waca kados mangkus napa mboten karena sore akhir mudo aku napa sore akhir jadi fahuwa madun fahuwa farun fahuwa napa hatun yang dibaca jer itu mangkus napa kados fahuwa ghazin fahuwa napa romin fahuwa qadin tapi nak mudo aku normal napa jadi hadun apa? Hadun iku sing landhep. Hadid itu maknane landhep. Mulane besok diarani hadid, diarani wesi. Maksudnya wesi sing landhep hadid napa? Terus tengene hadis wal yuhidda syafratahu napa? Wal yuhidda syafratahu. Wong idza dabahtum fa ahsinu dzibha. Kowe nek kepengin nyembelih sing apik niku wal yuhidda lan nglandhepno sapa wong napa? Wal yuhidda lan nglandhepno sapa wong safra tau ing pesone ahad. Maksudnya ape nyembelih pesone sing landhep. Besok kedul diongok-ongok kan sakake pitike ora mati-mati paham ya. Jadi maksudnya iku ben nak mati ya mati sing cepet. Ana Israel kandhani nak mateni kuwe ojo tarik dibalekno neh ditarik repot. Mbok nak muangkel dadi nganggo besok apa kedul ya mbok. Nah, pokoknya hadid itu maknanya itu tajam, nama tajam maknanya iso nembus. Fabasoru kamong koti peninggalan siro al yawma ingdal niki dirai hadidun iku landep, hadun tegese landep. Tudriku kang iso metu siro bihi kelawan iki lah hadid, ma ing perkara angkarta kang ingkari siro. Tudriku kang iso metu siro bihi klan al hadid, klan al basor sing al hadid, kenapa? Bihi edi basorika al hadid, nama bihi edi basorika al-hadid kowe iso metu ima ing perkara angkarta kang ingkari sira ing ma fid dunya ing dalam dunya. Kowe saiki roh dhewe nek kabeh iku nyata. Mripatem saiki mripat sing tajem, ora mripat sing picek, ora mripat sing babur, ora ngerti hak. Ya wong ora ngerti hak kok dhewe pangeran sumum bukmun umyun. Saiki kowe wis ra umyun meneh, kowe wis ngerti barang sing hak. Iku jenenge fa basaru kal yauma hadidun. Saiki mripatem dadi mripat yang tajem sing ngerti hak. Wa qala qarinuhu hadza ma ladayya atid.
Wa qala lan dawuh sapa qarinuhu sapa qarine wong iki. Qarine sing baturi sing kata corona napa? Corona ya krunu kornan napa? Corona ya krunu kornan. Berarti qarin iku malaikat yang selalu menemani Anda. Maksudnya menemani mencatat semua aktivitas Anda, perilaku Anda. Itu jenis qarin. Wa qala qarinuhu ayil malaku tegese malaikat al muwakkalu kang den pasrahi bihi lan insan. Ngucape ngene, hada malataya. Hada utai iki ku ma perkara, ayla tegese perkara. Lataya kang ana ing sanding ingsun. Atidun ingkang hadir. Hadirun tegese ingkang hadir. Fayu qala moko den dawono lil malaki maring malaikat, apa alqiya fi jahannam. Ning kanjeng Imam Suyuti radhiyallahu. Nak cara Imam Suyuti, alqiya teng mriki iku mukhatabe setunggal napa? Mukhatabe napa? Setunggal. Ini cara Imam Suyuti, saya ulang lagi, tafsir itu harus jelas cara Imam Suyuti karena Quran itu enggak bisa diintervensi tafsir. Tapi lafaz-lafaz sing ning Quran itu iso beberapa tafsir benten apa? Beberapa tafsir apa benten. Nah cara Imam Suyuti niku yang dihitopi itu satu, malaikat yang dihitopi niku satu. Tapi kon bolak-balik. Maksudnya bolak-balik itu al-qiyah itu dari Imam Suyuti al-qi napa? Ceblokno, ceblokno jadi tiga bal-balan apa? Itu ya rada aneh maksudnya aneh-aneh. Nah umumnya wong kan umumnya ulama ya. Panjen malaikate loro, dadi khitobe alqiyah. Panjen malaikat sing khitobe iku loro, dadi maksud tiga. Alqiyah ceblokno ping pindho. Waduh angel. Fi jahannam itu alqi. Ono ning maksudnya ke perkara wae lho. Apa? Ya perkara. Ono tesnya model ngono. Berarti misalnya Kang sitok takon mentung Kang ping pindho idrib apa? Berarti idrib. Kang kan nak buka kan tanduk berarti kula napa? Kul. Ono maksudnya. Parah ya cara kula. Aneh-aneh ini, dia kepen kemudian ini sekarang oke sing komen. Tapi tetap ini rasa dikias, no? Rasa dikias, no. Orang oleh misalnya Kang tanduk kemudian apa kula, no? Paham ya? Terus tafsirannya apa? Kul, no? Kadang aneh, jadi ulama itu kadang aneh, tapi aneh kue. Sono ini. Ya dari pikiran Imam Suyuti ini ku mukhatabe setunggal no? Mukhatabe ya kan berarti alqiyah itu mana nih? Alqi no? Tapi ora ono bahasa Arab ngono sak roku ora ono. Ngono ya, ndekne wong Mesir ribet. Ya dadi nak kangkang napa mangan kan tanduk berarti kula no? Berarti kul. Ono. Lucu ya. Kangkang nak dhuwur berarti solia no. Soli. Mesti kodok sih lagi dhuwur. Apa? Kodok sih lagi dhuwur apa? Solia no. Ono maksudnya. Rubi ini ya. Ya mungkin tahu ono bahasa Arab tapi yo gak iso dikiasno no. Mau nang kangkang soal kon menteng video idrib. Berarti nak mati udah muta, no? mut no, dia repot, ono ya maksudnya. Kalau kadang seneng maksudnya, kadang mulai dari mancing emosi nih bang, tidak mancing komen, no? Harus saya dibully, no? Ono tasrif alqiyah itu sangka kata, alqi. Padahal cara lahir dari awal ceritanya malaikat kan itu seluruh, no? Nggih, cara lahir malaikate kan juga loro rokib atit wosopo kan. Wae loro lah. Alqiyanu mibakno ping pindho. Piye manane? Alqiyanu mibakno ping pindho sira. Kan manane alqi berarti. Lah kan ora sira loro, kok tapi iku sitok. Kok. Oh, anyep langsung error itu. Alqiyanu mibakno sira ping pindho ya. Numibakno sira sitok numibakno ping pindho. Berarti ya misale Kang zetok tak tapi kula mangono sira ping pindho. Kul. Tidak mau tak kodok subuh.
Solia solato siro ping pindho. Itu ya aneh to. Jadi alkia maknane apa? Alki berarti gimana nih? Alkia numibak no siro ing kelawan ping pindho. Ora entek jembrokmu. Alkia numibak no siro ping pindho. Hai alki. Sono nek itu. Kedua yang aneh pisan dene. Au alkian. Napa? Nah, jadi alifnya pengganti nun taukid khafifah napa? Nun taukid khafifah kan di antara nun taukid khafifah itu kan istimal itu dibuang diganti napa? Alif. Kama taqulu fi kifan kifa napa? Kifan kifa. Terus di antara nun taukid khafifah kan boleh diganti napa? Alif. Kama taqulu apa kifan kifa. Jadi kata sing ngene Quran lanas fa'am bin nasiyah. Napa lanas fa'am? Dengan saleh lanas fa'an. Nah, sini pakai nun no. Lanas fa'an pakai napa? Nun. Terus nun taukid khafifah dibuang diganti napa? Alif. Ini cara Imam Suyuti aneh-aneh. Wa bilan kelan iki Quran mau sapa Al Hasan fa udilat moko diganti apa nun alifane alif. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.